ayu saratopi nanggih dalah ora iso ndesah pomane dipecut ngono aku ya ora arep mingkem. Lah gene ngopo kok ngimingkem? Lah nggih iki wis desah terus kok ya. Bengi iki ora. Ora iki bengi. Heeh. Kudu prei, Mas. Tipis wae. Wis diwakili. Ora iyung kok. Teko wani kanjeng. Bapak guru minulya papa. Gunung iso jadi pinanggi sakti waduh. Amuk Surabrata Devrata Yo Sang Bratasena mangayun Upadi susung angin
Ha ha. Kang dadi rupedo. Akame. Kiwa tengen adalah gedang duduk. Gaso. Bayo. Ger. Tako wening kang cempel ya papa guru minaya papan tulung sajaki inaki sangke waduh Matur sembah nuwun Bratasena sampun ngantur mrokat teng sedayu.